Yo, saiki genduk Umi Hafifah. Endok. Nah, iki. Ya, Jajal, saiki gendis sing klasik-klasik sik. Ngono. Sampeyan nembang jineman, Jajal. Lah perkara podang kuning, perkara ngimpi, perkara tembang kangen, wis. Percaya kuwi gampang dipelajari mergo neng kaset pirang-pirang disinau gampang. Ayo. Saiki lek jineman coba kaya apa, Mi? Umi. Ayo. Jineman napa, Pak? Isamu jineman apa ae? Apa ae? Jineman apa ae sing sampean wis iso? Pamane? Lah napa? Ular kambang iso? Nggih, insyaallah. Gatik glinding iso? Gatik glinding dereng. Dereng. Terus jineman mari kangen? Mari kangen dereng patek. Dereng patek. Oh iya. Jineman kandhek? Kandhek insyaallah. Wah, kabeh ora ana sing pasti piye bocah iki. Dereng patek insyaallah. Ah iya, sing kira-kira sampean cong ular kambang ya? Mboten. Lho, kok mboten? Lah kowe sermu nembang apa? Kandhek. Eh? Kandhek. Jineman kandhek? Wani tenan. Kuwi angel lho. Wani tenan. Oh iya, jajal coba kaya apa? Eh. Bisa jineman kandhek barang di sinau kapan bucai ya ini Umi Hafifah ya oleh anggere kowe nembang jineman wis menguasai bangsane ketawangan wis kok pahami kabeh kok kuasai kabeh ora bakal kowe numpak selepan ya. Umpamu minimal ya mesti Fortuner amin ora ngono ya Pajero ayo Pajero Sport. Ayo. Munggah-munggah ya apat. Wewe sangar Sinden Umi bintang tamu Ki Haji Anom Suroto memasuki panggung numpak apat. Nembang, Pak. Yo tak omong sik ngono. Lho. Neng apa kuwi alun-alun nganjuk wayangan bintang tamune Umi Hafifah medun saka mobil alpate putih. Tur ya plate ya wis ditata. Adi. Satu Umi. Wah, wis kaya ngono kuwi. Masa hari jadi ning alun-alun sinden Umi datang numpak selepan. Ayo. Iya. Ya Om. Endah. Wating ati. Den nganyo kaya macan luwe lara sempal lepe nyane dati lantan tese I'm
nembang jineman kandhek niku mboten gampang, bapak-bapak, ibu-ibu. Parantine umur sak umi saged nembang kanthi lancar niring sambikala, tegesipun pancen waranggono yang hebat. Sekali lagi tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Ngono nduk. Ya, dikuasai berbagai jineman kabeh kudu iso. Tak jaluk kuwi, ngono. Jineman apa? Klambi lurik kaya iso. Kretek ciut ya kudu iso, ngono. Kretek ciut iso rong? Dereng, Pak. Kretek kombo wis iso rong? Dereng. Nyek renek apa kretek kombo ya. Ana kretek ciut ta. Der. Heh. Der, Pak. Gak sindak sindak. Bocah iki ora. Ngene lho, Nduk. Sampeyan sok yen bakale dadi bintang sinden, iki eling-elingen. Gandeng mangkate niku sinden janjane ora pas sing diarani bintang tamu. Yen bintang tamu di luar sinden, penabuh karo dalang kuwi bintang tamu. Upamane kaya Abah Kirun kae, kae lak pelawak. Gabung neng wayang niku jenenge bintang tamu, gitu. Seorang penyanyi upamane kok Inul Daratista nika gabung teng wayang niku bintang tamu mergo di luar para peraga wayang niki. Ning kok sampean kok dadi apa ya paranggana sing bakale diundang karo sapa-sapa ning panggung sapa-sapa tak jaluk le teko aja ngeri-ngeri. Nggih, Pak. Ya ta. Mergo napa? Pancen sampean mangkate sinden. Dadi sinden gawan dalang munggah, sampean yo kudu melu munggah. Nggih, Pak. Aja kok malah dalange lagi bantah arep ngederke arep banyol sinden teko penonton geger malah fokuse ning sinden kuwi mesake dalange. Nggih, Pak. Kuwi diling-eling ya. Nggih. Oh, dadi tekane bareng karo sinden gawane dalang lan mudune yen pancen ora sekolah ya bareng nganti tancep kayon. Nggih, Pak. Paham ya? Nggih. Nggih. Piye njajal tak omongne piye iki mau njajal? Nggih, niku wau, Pak. Piye? Ngoten niku. Ngoten niku piye? Nggih, ngoten niku. Lek munggah pas sapa? Pas. Nggih. Bareng karo sapa? Pak Dalang. Lho. Lho bareng Pak Dalang ya kuwi rada kebengen bareng karo sinden liyane. Nggih, Pak. Contonan Bukasi mbiyen dadi bintang tamu ya mangkate ya bareng karo sinden liyane. Mbok ambak kuwi bojone Pak Cahyo ya to. Yen ora ana halangan, ora ana kesibukan kepentingan, le munggah le mesti bareng karo sinden to. Nggih, Pak. Lah iya tur ora kudu ning sebelahe Pak Dalang suatu saat Bukasi ya ning kono kae ngedoh ngono kae. Nggih, Pak. Pamri apa men memberi kesempatan kepada generasi kaya sampean, kaya Mbak Anis, kaya Mbak Diajeng ngono men terangkat ngono kuwi. Dadi ora kok njur rumangsa, pokoke kudu aku sing paling eksis, aku sing paling kondang, aku sing paling ayu, ora bisa ngono kuwi. Nggih, Pak. Nggih, ngono ya. Nggih, Pak. Ayo kan sesuk anak dalangi di bojo sinden, pokoke sinden nak pilih kudu ayune sak ngisorku, ngono kuwi enak. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Piye carane aku tetep dadi bintang pentas ngono kuwi. Nggih. Ayo. Sok sampean pomo duwe bojo dalang ya ora oleh ngono kuwi. Nggih, Pak. Sampean ra kudu ning pinggir kene lek nyinden mburi kelir ngono malan ya. Nggih. Ayo hebat.